Mila langsung mawon kawitan dorongan beksa katuraken kunjungipun Mas Manten. Nun sewu inggih lenggah langkung prayogi kawiwitan langen beksa nderekaken nampi adicara sampur panghormatan. Dadi nggih lampahipun sampur kadang adicara langen beksa lumampah kairing ayak gedhok ta. Sumangga.
Sediono ser. Ser. Sur. Nun sewu katuraken kanthi panghormatan sampur kunjungipun Mas Manten ugi katuraken sedaya pengiring. Jadi nggih ingkang sampun katuran sampur manggi bagya dangan penggalih mangayu nderekaken Raga Bagus Sediono kasuwun jengkar saking sasana palanggan lumampah wonten sasana adicara langan beksan suka parisuka hamiwiti lumampahipun adicara langan beksa kawiwitan panghormatan sampur kunjuk Mas Manten. Sepindah malih monggo ingkang sampun katuran sampur jengkar saking sasana palanggan lumampah wonten sasana adicara langan beksan lampahipun ngiras pantes tombok manten kairing yuk dawet ayu co dados sepeda malih katuraken kunjuk sedaya ingkang sampun katuran sampur kasuwun dengan bakal jengkar saking sasana palanggan lumampah wonten sasana langan beksan wingi katuraken Bu Kinari katuraken hamiwiti tombok manten monggo wonten sasana ya rame-rame mlebu ngelampin rebut ngarep samaryen kala dhisik hanubruk ke bentos-bentos dek dingantene meng tabrakan padha-padha kanca asal awaro bakule dawet sing ayu Mas Diono nggawa rasa hami hambui gurih pandhe wow suko parisuka geser rambe-rambe mlebu tayub rebut ngarep samaryen kala dhisik hanubruk ke bentos-bentos ayo arisan-arisan tabrak aku anak yatim lho aku anak yatim mereka padha kanca lah ngono lho asal awaro bakule dawet sing ayu semea nggawa rasa ami hambui gurih manis geser ngilen Pak geser mriki ndarang-arang lho dadal halo salam hangat mandhape tembang kangen
sial sial dangkal kerejeki kang halal tekan kakek ini langgengo anggone bebrayan salam mangan menetem manten anyar muga-muga tansah atut runtut sanyata newes patut kapara wis atut tansah cinakat yagya mulya adoh ing suger sakit cinaket pawong mitra bimucal sial jangkal kehraje kikang halam tekan kaken ninen ninen langgengo anggone bebrayan wayah wengi udan krimis rawis wis banyu kang tumitis dadi saksi kan nangis wong sing tak tresnane teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tampar dewi ora dadaku lewat tembang kangen mbokku bisa dadi tombo kangen iki tanda nguyuh rina wengi liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnoku mring sliramu ora bisa-bisa ilang-ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sakenane aku wong tansah setia ngenteni balimu yen gawani sing esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku kembang kopi Mandabe Perawan Kalimantan.
kaya saloka gedhengi jawa berhati hati ayam tentrem nyawang kopi atine ayam kopi kembang wis wayahe metu wae setahun sepisan nunduk kopi biasane kopi marintis gedhe-gedhe dompolane kopi ciblok ning lembah sisa luwah iku arane perawan ayu Kalimantan bantal guling sayang-sayang rasane kaya wong kelangan Sempedhek mas dudu nangka jane cedhak ora wani kandha ning apa sliramu lunga tekan omah ora kandha-kandha saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung ati tresno ra wani nambung rasane kaya wong bingung wangi-wangi gendane sabun tak rewangi atus kungkum tresnaku ra bakal elo tak enteni yen Kang Mas purun wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan bantal guling sayang-sayang rasane kaya wong kelangan Sempedhek mas dudu nangka jane cedhak ora wani kandha ning apa sliramu lunga tekan omah ora kandha-kandha saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung ati tresno ra wani nembung